Salallahu alaihi wasalam Marmati kakang kawak adi ari-ari ketilan busar Marmati kang momong Uripku kakang kawak kang rumak awakku Tekak nausah sediaku adi ari-ari kang mayungi Aku ingena ake kabe pangeraku geti ing rinawangi rewangono ing sun Allah kang kuasa ka paringa panyuwun kula. Puser turutana panjalukku sadulurku 4 5 pancar kang lahir bareng sedina kang metu saka marga hina lan kang ora metu saka marga hina. Kang krawatan lan ora krawatan tansah so kumpul ingsun ora bisa. Shallallahu alaihi wasalam Marmati Kakang Kawa adi-ari-ari getelan busar Marmati Kang momong uripku Kakang Kawa kang rumaksakake awakku tekano sasedi adi-ari Kang mayungi aku ngenakake kabeh pangarahku Getik ing Rina wengi reweana ingsun Allah kang kuasa so kaparingo panyuwun ku puser turut danau panjalukku, Sadulurku papat mo panjur kang lahir bareng sedina kang metu saka margohino lan kang ora metu saka margohino. Kang krawatan lan ora krawatan dan so kumpul ingsun ora bisa. Shallallahu Alaihi Wasallam, Marmati kakang kawah adi ari-ari gedilan puser Marmati kang momong uripku ku kakang kawah kang rumek awakku ku. Tekak nosa sediaku adi ari-ari kang mayungi aku. Ngena agi kabeh pangaraku. Aku ngena agi kabeh pangaraku. Gede ing rina wangi rewa Allah kang kuasa kaparing opanyawun gulob. Pusar turno panjalukku saddulur kepapat papat pancer Kang lahir Bareng sedina kang metu sook marko hino lan kang ora metu sook markohino Kang kerawatan lan ora kerawatan tan so kumpul ingsun bisa Shallallahu Alai Wasallam. Marmati Kakang Kawa Adik ari-ari gedhe lan puser. Marmati Kang momong uripku Kakang Kawa Kang rumekso awakku. Tekak sasedi sediaku Adik ari-ari Kang mayungi aku. Ngenakake kabeh pangaraku gedhe ing rinawangi rewangan ana ing sun Allah Kang kuasa kaparingo panyuwun kula. Puser turutan panjaluke sadulurku 4 5 pancar Kang lahir bareng sedina Kang metu saka margohino lan Kang orang metu saka Marko Hino. Kang kerawatan lan kang ora krawatan ora tansah kumpul insun ora bisa shallallahu alaihi wasallam marmatik kakang kawah adi ari-ari lan puser marmatik kang momong uruku kakang kawah kang, kawa kang remekso awakku tekakno sasadi aku adi ari-ari kang mayungi aku ngenakake kabeh pangaraku gedhe ing rina wengi rewangono insun allah kang kuwoso keparinge ka panyuwun kula puser turut ana panjalukku sadulurku papat lima pancar kang lair bareng sedina kang metu sok mergo hina lan kang ora metu sok mergo hina kang kerawatan lan ora krawat Tentang sekumpul insun ora pisah Salallahu alaihi wassalam Mermati kakang kawah Di hari-hari getilan pusar Mermati kakang kawah Mermati Kang momong uripku kakang kawah Kang rumeksu awakku kak nosa sediaku adi Ari-ari kang mayungi aku ngenakake kabeh pangeragu gehe ing Rina weng ngirewanggo ingsun Allah kang kuasa kapar ngepanyuwun ku. Puserturutana panjalukku sadur ke papat mo pancer kang lahir bareung sedina kang metu sook margohino lan kang ora metu sook margohino kang krawatan, lan ora krawatan tansa kumpul insun ora bisa. Shallallahu Alaihi Wasallam marmati ka Kangkawawa adik ari-ari gede lan puser manmati kang ngomong urupku kakanggkawawa kangreekso awaku, tekak nosa sediaku adik Ari-ari kang mayungi aku ngenakake kabehpanggaraku getde ing Rino wengi, Rewang noingsun Allah kang kuasa kaparingo panewonkula puser turut panjauku saddulur ke papat lima pancer, Kang lair bareng sedina kang wetu saka margo hino kangg. Lan kang ora metu sok margohino kang kerawatan lan ora krawatan tansa so kumpul ingun ora bisa.